Kampyar soipun jaya menelampai pun ikuno Harga tinggal pun utuh Kedrunya pun sekar mulia Jaya Ya Hei Ya Ha Hei Ya Hei Ya Bebasan rawe Rawe ratas Malang-malang dibutuh Ega kita tadi ke satu bukannya nuatan Ega kita saya pun dari kasar manggil pun kelalakon pun dari ganti Dari si Suro Manggolo Aisyah Ya Aisyah Oi Ya Oi Yasa Oi Ya Hey, ha, yes, hey, ya, hey, ya, hey, Kang, ya tadi pun Kang arang pentul dalah tembung. Dari tiga si jadi pun kasih jika si okoni pun dari kasih ramu kangkung demano. Dari tiga saat ini manungso urip ing alam dunya kanthi kangkung kami. Toto titi tentem gemah ripah loh Cinawi. Murah sandang murah pangan. Kajo tiga sedulur kawula warga agung PPT Koanu. Ingkang kang tinggal tiga kaca saya pun tidak sama pun anggota pun solah bawahi abang itu udah gak semua jadi kau warna warni timbul ageng ageng jalan pun setahun pun kedruki pun sekar mulia jaya yo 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 ayo apa di jadi kembali apa ngeleh iya kakangku ayo kaya pada diundang bola-bola ini kabeh kaya ayo iya tak undang ayo kaya bola-bola ini pada kabeh ayo oi leren sih iya keseng ambekan sih yo Kang yo mau ambekan serius ayo aku mau nganti lali ambekan podo ayo kae gantian koncone yo bakal mendu meneh ya ayo ayo yo kuntilanak untune brongos awake dhewe woi oh ya so ya aku melu nyusul kowe suaramu elek aku gak ini kenapa nih menjadi bocah ini sidik teles aduh bisa lebih
Ayo, ayo. Dodok budek. Ingkang karuwatan pun dadi kasat kalipun tiga kaca jayun kasusul ini. Dan ingkang kasoma dadi kasunge kasuwo dadi kang kanto. Kaya mengkono kae mawon lur. Loh, boys. Oh. Sajo kadikan nuruhatan pun dari muka tansah kajabai marang Gusti Kang Murbaing Tuwadi. Apa kan saat ini pun kasih muka ugaman ngir ono ing kono. Kandi aso nasar kamu kaino topo jumari. Emang nyeplati wong ayo, ayo. Lacak. Ayo. Pacar apa kowe? Angel men kandhanamu. Wis satu kali pun kono kajo ganti kanthi rotone pun kadhe. Kajo ganti. Yo. Siapa? Oh gitu. Nyapa ya. Goblok. Maju sithik gesene ora jeblok mau. Aduh, keseng. Tak ndodo sewu. Siji loro telu papat limo enem kata jaripun gedhe sampun kametal. Tripun samangke pun kadampi iki dadi kanthi kasiripun saenipun Cang Sika Parong Sekar Mulya Cahya. Asya ha ye. Oi. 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 Panjal butuh kedunge mencit ya saenipun ing kono. Kajo kanthi kaya dherean polaipun jangkrik mambu kili. Dari kasoko daripun kanto kaya ing kono kang sumringah. Daripun katon kablalak-blalak. Dari kali menika kacepun kajo kanthi sumringah. Mereka wareng saka pawon kadahar. Aisya, oi. Oi, aisya, oi. Bis. Rupamu elik bala. Padha. Ayo. Ayo sing ngedang. Oi. Ya aso. Ya aso. Ya. Oi. Oi. Ya.
padha mau. Mau alon-alon kowe nak jawabet meneh. Ayo Naboy. ya. Mari kesel ya. Aku tak kesel Ayo. ya. Ayo. Ambekannya kempis-kempis ya. Aso, ae. Ya, aso, ae. Ayo yen sik. Ayo, Kang. Iya Kang, lewat sih Kang. Nah, Tak abungan sih aku. Aku cicipi. Aku cicium. Kadika tansah tika sundut ya sungkan dunipun maring Gusti Kang Murbeng dumadi. Kadika tansah senwejipun kanthi kasunipun mugya. Kebelok manca baya kandhaken rezeki kang agung ajaibipun. Kasur warga PP Pegawanu. Ya, ya. Ae, ae. Ya. Ingkang wonten kasatu huripun kasatunggal kasalira. Kadipun kaswanipun dherek kanthi kautusanipun Prabu Klana Swandara kanthi kapenangipun dawanipun Dewi Sangga Langit. Ing kono kang titahake dening Persi Suramenggala. Ae, ya. We, ya, ae. Hey, hey. Hey, hey. Ais. Senyam soye sik. awe keseng kabeh Nah ya. Nanging saripun kagawe bunga para pamirsa. Ingkang kajagan tika suwanipun kamirsanipun kasliramu ya para Buddha. Segar mulya jaya. Hei. Kalika suwanipun kajagan dene samangkipun kanyrawatan dene kanthi kausungipun dene kan slirahipun. Dari kamu jodanipun karep ya ning manipun kan amba cangkemipun kang aran sang Singoparah. Hei, ya, ha, hei, ya, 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 hei, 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 Aduh, kesel aku ya. sempal kabeh. Kesel aku. Aku tak munggah joto si yoga sih. Ayo. Aku menjadi si tukang kendang aja loh. Mangsane wis keseng. ayo yer. Dari kanthi kasolah laung ngantut hanya malah dari satu dalem malah yer. Dari kanthi saenipun kasarengan solah bawahe. Para buta. Lo. Ais. Ya, oi, ya, ya, hei, ya, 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 we, ya, ya, ha, we, wa, Jogene wonten ing gunggu. Ampun nabuhi mau ya. ayo. Jadi sampun kapiyarsanipun kasliramu gedeng satunggalipun samangke. Dadi kapaweningmu yo, Ger. Jadi kanthi kang ati-ati pun lelakonmu. Jadi ojo salah langkah jadi kanjo kanthi kaslamet donya akhirat. Hai. Ya. Ae. Ya. Ya, ya. Ae, ae. Ya, ya. Ae, Joget meneh. Awake dhewe buta-buta tabohi
Aku yang ngono mau. Aku yang malah kudu joget. Ayo. Tapi ning ngono dulu. Baleni nek. Ayo. Aku pengen joget karo dikancani. Ayo nesu. Oh, nesu. Ayo ora apa-apa, nesu karo bose ra Ya. dibayar. Ya. Datang yang punya ibu. Au. So. Enggur kajokan tiga suka jadi keblala-blala. Dari kang sepelirep sirep dari kang nyamper matam. Angin kabar dari kang pun. Tahu jenari pun eyang mayang koro. Ayo. Oh, jadi pun diketek. Geger kembir ing sepi swasana. Yes. Iki cecitan parane nek ana apa? Tasawiripun kok geger kembir. Aku ae. Aku ketek. Nah. Ayo aku sih. Woi. Piye nyabung piye? Kayakmu dhewe gak. Bos goblok. Sing apik? Ayo. Oi, ya, oi, oi, aya, oi, yes, oi, ai, oi, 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 wah, ya, hau, kanjeng pun karo pusaka dipun dari wonten kedaipun pusaka, dari kaum pun kang aran eyang mayang karo, Jadi gunung gambaran pun jadi eksak mengkaitkan lelapai pun kajokan di katu pesi sengkolo bati kang gawe geger kember hoi ya hoi ya gek dan jika ciptaan pun Gusti wonten ing alam donya ya menika gambarane manungsa padha dene gambarane kethek ing siji kuwi badhe kakoyo dadi satunggal dalam satunggalipun ayo iki jangan ayo kethek nguyo ake nguyo nyapa iki ngejak nyapa iku gambarane pun badhe kelawan satunggal dalam satunggalipun sayanipun sengkolo kan gawe geger kebet ayo ya le ya Siraku buat bokong ini kurang ajar kabeh. Ayo, siji ayo.
ayo. Rahimu ra cetha ayo. Lawan aku ayo. Kowe buta aku ketek. Ayo, menang ndi? Aku padha gambarane manungsa iki. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Oh ya wedi. Oh ya wedi. Terima pada katu pesat air pun satu gal. Ayo, kowe mundur ayo, tak wangi ayo. Ayo, ya. Ayo, ayo. Ayo. Burung kalah. Ayo. Ayo, ayo. Yes. Oi. Ya, gua lah. Oi. Roso. Ayo besi. Agus. Ayo. Iki. Apa? Anak lanang. Ayo. Kenteli ayo. Jadi saya pun sekawan dan berlambai pun si jadi pun ais. Dulu. Woi, gatal aku. Woi, kakak kau wani-wani karo aku kowe. Sido. Apa wis ampuh tenan kowe, Jar? Sido kok ya. Ayo, masuk tenan aku. Ais. Dulu. Mau nyocok kaya. Kancaku kok kapalo kowe. Gejuk. Ayo. Yo aduhku. Tak ewangi ya. Ayo. Kuwi madimu. Yo. Iki kancan kakangmu kene sing maju. Tak nglemeske boyo sih. Dulu. Oke, peregangan sik yo. Yo, wis ready. Let's go. Sido kok ya. Iya, kose ancang-ancang sik iki. Iya. Dulu. Tabane iki kok ndak kaya entul-entulan mau. Ya, sepawamu ora wangi. Kancamu bomah ngono nyapa? Kose wae jiwa senjata kae. Senjata. Yo. Ya. Tak enteni. Yo. Tak Entenono. enteni. Entenono kono. Ya taplakok dulumu. Wedi apa wedi kowe? Senjata kok suwe men. Kuwi senjata. Senjata apa kuwi? Kakangku, kowe aja sembrono. Wih, sapu jagat. Iya. Sakmono ngantem cengelku ora gandhehno. Aja Ngopo kuwi? sembrono kowe. Aku duwe pusaka tak kempet mbuh iki kenyis. Iki ngono sapu jagat kena gawe werna-werna kan. Kurang kawak ijanya. Iki dadi buket kembang Ceblokno tengah gendak udan. kanggo pacarmu Kuwi aku kan. ngandel. Nah, iki kena pacarmu ya. Buket. Kowe iki buta model apa teket? Mangsa aku tek buket saiki 2000 Iya. Lidi. Duwite selawe tok. Duwite regane 2500. Nek kancamu ndi sing mau? Nah, ya rasakno kowe. Bare njuk senjata ya apa? Iki sapu iki ya kena gawe ngresiki hatimu barang. Kang, Iya, sapu iki bisa membersihkan hati Anda dari mantan-mantan Anda. kata-katamu apik men. Aku mendo, Kang. Toh kandhane kok. Aku mendo. Supaya kamu tidak galau terus, sapu ini bisa membersihkan segala macam-macam di dalam hati Anda. Ya. Aduh. Nah, kayak ning jero atine kethek kae to. Ya. Ngomong Isine gur larahan tok. aku sak simono. Aku larahan tok. Aku ketek iki wujude njaba no. Mula saiki wis ora ati atine didol. Teruske pura gelute. Teruske pura. Kowe padune ra wani ya. Wis ngerti aku. Nyek aku. Yo sik tak resikane ben ora kepleset. Oke. Wis jotosane resik nggon bayang. Iyon Suwen le. Masih anyang-anyangan ngenteni kowe. Keresku urung tak lolos iki. Wis tak lolos.
wanita-wanita terpesona. Iya, Ah, iya no, pusaka kuwi. ayo paling terpesona karo tukang ngadang kae sing terpesona kae. Oh, kelasnya ya beda kelas no. Wis adik-adik cantik ini wis ora terpesona. Ah rupane wis aja dibuka. Ganteng go topeng. Ana sing ning pamen ya. Nek sing nom-nom mengandung vitamin. Malah mencucu kok curut ngono. Lah ya enak. Sing ning pawon iki mengandung formalin. Nggih. Formalin berarti iki mengawetkan. Iya awet tuwa. Nah iya awet tuwa. Ya sepegakno dongakno awet tuwa. Ya sing urung dibojo ya ning rabi. Sing wis dibojo Sing wis dibojo muga nambah meneh. Maksude Anu nambah apa, Cak? nambah anake lho maksude iki. Gawe anak. Ngono. Sida ora. Wis ora. Yes. Woi, maju, ayo, pede. Ya, ngono. Lho. Lah kok ngalah kok. Lho. Ndak pas ki. Lho. Oh, pite bane botol. Ora sida nggawa pit. Wes ayo. Wajlo dene Ayo, gawe ayo wani. Dapurmu ayo. Wis. Batu gunting ngetas. Wis. Culek. Wis. Yo. Ayo. Woi, Ayo. Tokno, ayo. Ora ngajar. Wis. Oh, yas. Oi. Oh. Wajah. Oh. Ngono tok loro. Kalah lawani. Kancamu iki metu meneh. Aku tetep panggah los. Wani. Ois. Hoi. Yasa. Ayo sing saya. Woi. Aisha, wis. Ocar kacir. Ocar kowe, ayo. Aisha, woi. Yas, woi. Waduh. Kano ajian sapu jagat. Ayo, naon sing ngalani aku. Ayo. So! Ayo. Aku mbok kopong. Aku mbok kroyok bayang. Senajan kowe kok dadi siji-siji pun aku sagokan natai desane aku sedaya. Ayo bergabung bersasarkan dengan
pesel salgo sekolo ayo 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 kocar kacir ayo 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 adegan joka tidak dongeng kita obatin bolo bolo ayo ayo dengan jatuhnya pun dari sama kita susul dari karena apa pun kawujudannya pun rekane rembiak rembiak adegan sungai kita semua cangkeme ambade banyak mengkono kanti samake pun kacau ketika mentari pun kasih lumat medal saking alas tenaga waki demak bintoro ayo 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 Bapak betah kira kita sengkin muncul kaco pun kang obai pun kang diri kang sedang kali pun kasawi jika salio jiwo rogo kastai pun di pangkop yang pun sekar mulia jaya ingin ketukan dirawatan pun jadi kasuri pun marang gusti kang pun baik dumajikan dirawatan pun wujudnya pun rogo pekokak kosas kasuaran pun kudu kasola bawai pun oi Roko Sekar mulia oi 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 lah woi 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 wah kula muncin dalam ceramaikan Jokowi Brahmana Konversikan lagi semangki odek sak dode muncak jar pamucat oh kosas kang kebiasaan kodok dari suarane pun kambar pleting-pleting gleder kang iring pun lapai pun toko Sekar mulia jaya ingin kang katanya pun kukus dumpuk kemulai kang kambar jadi pun kebekas sesak deruning pun orang song balungnya pun toko Devil Sekar mulia jaya
Wah, ketika suara kita begending, Ebar saya pun seniwati seni waranggono kata boake Wirasuwara. Jadi kan tiga cumudil sama ke, jadi kan sudah pun. Ganti aja kono dengan desa Jaipun ganti kang aran jadi kang sumangkat jadi kang jumudulipun ing kono kang gambaranipun kang wujudanipun jadi sang singo oi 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 Loh salah jauh Bengkulu kang katingal mendata kang calau taipun sang singobaro tidak bersama kita bersama ngobyong Tebut kan sudah kasungsung Hanyambut gawe Tebut ketepun opo jumari Mungkin mentasakan jawe marang gusti kang merbaik dumati Loh salah dari kang tulat cari muda singok arong dari kang popo kang saju bergaung dari kang siramu style pun dari pun rambut sang singok arong dari kang tinggal dari pun dari si suro menggolo yo sang singok arong lah salah kau
Tega sampun kanthi wontenipun satunggalipun jalipun sang Singoparong. Derekeun kono lepas suryanipun kanthi bunga kasur pringah. Nuwun kajo kanthi lampamu sang Singoparong. Lah salah. Yo. Dari tiga gambaripun babat alas gelagah wangi. Dari pohon pantai kang pun asoy. Ha. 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 Ha.
Jogja Solo. Yo yo. Foto rupaku dah lewat ya kuburan rumangga kirang-kirang cungkan tanda cumangka dadaku bergalir pernah besar ketol sioko ayo makarya angkat karya di projo bumi nuswantara masalah jauh dengan katihan yang serencang jika parong dengan bandit hati sengkala kang kaweliku dari bandit tumpah desa sayang itu dia itu mangsane kita jak bangun sayang yer opo kang sejati pun ganti kekarepane ganti sae pun kok jagatan sabarang urip gampah ribah lo jinawi sae pun purasan ora pangan asih ha ha la ha ha Dengan sapundangan aman dengan segala bukan sumber pun desa pun jangan siko barong balio papan oh balio hai hai